Pun pindah niku wau, Pindah sing pun kebanjiran tempatnya nyambur. Sing biasane kae. Nggih. Terus Kayak yo melu kebanjiran. nggih. Terus cedek pawon malian kok. Yo geng sak dengkul. Segini ini. Ini tepatnya di desa mana Mas Nur? Kaliboto, Desa Kaliboto, Kecamatan Monodadi, Monodadi, Kabupaten Blitar. Blitar, Palu. Awas, mana dadamu? Ki, dadaku. Ki dodo, yo bau. Wei. Kosek, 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 kosek. Ayo, ayo. Ayo dong. Singo barong macan dibong. Iki lho wonge. Wow. Nur, Nggih, iya niki posisine. asisine ya rada lemes, Mas. Rubyuk. Ganggu apa ora iki aktivitasnya? Alas. Maksudnya dengan datangnya air Oh. ganggu ora? Ya lumayan, Mas. Lumayan. Nggih. Apa ae sing paling mengganggu? Ya tadi wae sing wayahe ngombeni cemple karek mlayakne ning gendong, Mas. Cemplene digendong. Heeh. Biasane Kan ya langsung seruntul. yang ngombeni didukne ngono kae ya. Nggih. Lah terus iki kae nyapa gak didukne? Digendong, lah didukne wedi, Mas Le. Kembang banyu. Banyune banyak. Oke. Geng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rapat wani dunia titik karena beritanya sepertinya seperti ini. Berita tergenang air. Nah, kita berada di kandangnya Mas Nur Rohman Bimo Suci Farm. Mas Nur, iki engko aku njaluk kontene sing ning bagian banyu-banyu ae. Lek wedhuse kan wedhuse sampean wis kondang kaloko wis tersohor Gajah Desa Milangkori. Iki sing tergenang ning bagian ngendi ae? Khususnya Mriki, wilayah kandang kene iki. ora kandang mriki yo mubeng, Mas. Doyong. Mubang. Nggih, mriku doyo air. Salah. Iki mulai konggen lingguan kene. Nggih. Iki yo ketergenang air. Ya. Waduh. Melaku rono sampai rono. Ya Allah, kalau geng. Iki lho, sak polok iki ya. Iki wis anu Mas Nur ya, enak empere ya iki ya. Nggih. Iki wis enak empere. Kita masuk lagi ke sana. Iki sing wis enak empere. Iki sing kono sepiro iki? Lah sing iki mriku nggih jeru, Mas. Mas sak dengkul kono lho. Hop Mas Nur. Hop. Wah. Ya Allah, mas sak dengkul nih. Yuh, iki ket kapan iki? Oh, dalu, Mas. Ket mambengi. Nggih. Iki mambengi video ini dibuat kan sore. Mambengi karo saiki jerundu. Nggih, sama, Mas. Pangga. Pantet Urung surut. dereng. Lah iki kan ora udan Mas Nur. Nggih. Ini banyune king mriku. Ujung kali ini bedah lho, Mas. Oh kok kali. Nggih. Iki cek pertama kali iki apa memang wis Wah, sering oh sering. bolak-balik. Riyen luwih jeru, Mas. Dhisik luwih jero Nggih, banjire. riyen sementen kok. Loh. Salah. Iya. Tahu sakmono. Nggih. Wah, lho Ini geng. perang kedua sing mriku pun kelelep. Sing riyen sing mriku Iki kelelep. tau kelelep. Nggih. Wah. Pun tak ngepres ngoten. Lho geng, sak mene lho geng. Lho. Nah. Goh, sak mene jerone lho. Lah kok disaponi? Lah, iya. Apa kan apa? Iki bobane. Oh. Iki geng. Enak bobane. Berarti memang ngene iki wis ora dadi kaget sampean. Nggih, mboten. Ya Allah, geng, banjir. Iki sak desa kene apa mek ning kandang kene Mas? Nggih sak desa, Mas. Cuman sing parah Kidul Lurung. Sing parah? Kidul Lurung, nggih. Luwih parah neh. Nggih. Ini iki, ini Oh, kan maksudnya Kidul aspal. Lurung. Nah, Jalan gede. nggih. Ah sing lerurung Sing Lurung hanya mriku, sing selepas buk wi lompat ngalir ngoten. Bayane. oh, banyune parane kok ngalor. Nggih. Oh. Kayak ini tuh, geng. Ini mungkin dinanti-nanti sebagian para petani yang mungkin kekurangan air, tapi lek koyo ngene dadine iki yo Iya. Jagungnya mboten panen, Mas. Eh? Jagungnya malah mboten panen. jagunge umur piro?
Nggih ten sing meh jantan, ten sing meh panen. Sawah-sawah kemeng ya. Nggih malah pecah, Mas. Kakean ya. Nggih. Sak meten kata ya. Iki lek ndonga mare Allah ya Karim lho mare. Ya terus milih lho jane Mas. Berarti ki banyu ki milih ya. Nggih. Niku kadang mambek. Wah. Sampai kok kono kalau Geng. Lah iki terus srintil mburi piye? Anu kagenang ya iki. Genang tapi niku nembe dianu nih. sing iki nembe di- tak bujimo. Pundute nggih. Awas iki papinge rusak. Lho Heeh. kejelegong. Sing pundi? Iki enten sing rusak-rusak kan malah kok geneng. Wah, sing kono barang yo kilenan. Iki berarti sak ngalor ono Mas Nur ya. Nggih, sak Banyu mriki iki. los kek. Iki dhuwur, Geng. Iki posisinya emper iki padahal dhuwur iki emper iki. Nggih. Kalau jenengan melihat konten-konten kita sebelumnya pas ora banjir gitu. Wah, aduh ya Allah. Sak mene jerone iki. Lah Ya. lah tonge ilang karepan. Iki berarti posisi lemah aslinya ya, sing nggak dibrok. Nggih. Wah, sak mene itu. Yo. Tapi kambing-kambing piye Mas Nur? Nggih aman, alhamdulillah aman. Khususnya di kandang jenengan piye? Aman. Aman ya, alhamdulillah ya. Mungkin nggih adaptasi bulan riyen sering banjir ngeten. Oh, tahu banjir berarti nggak kaget. Gitu. Nek ngeten iki bahaya semut. Semut ulo. Nggih. Wah, Tapi ki berpotensial lu ndak Mas Nur ya kira-kira? alum Mas, lha mu kilone kula nembe rayen alum ngono. Oh, ket mambengi. Nggih. Lah dhewe iki tasik kethek wau dalu nambah. Oh, dingi wis lekase dingi. Nggih. Jam piro Mas Nur? Dengi Dek wingi Sore? dalu no, Mas. Oh, Terus kok anjing masalah. Wis sakmono kuwi ya. nggih. Geng. Yuk. Ya, Bang Bayi. Ih, terlihat kambingnya. Iki aku tak rene, Geng. Iki, sak mene iki lho. Meh sak dengkul. Nah, meh sak dengkul. Nah, kuwi Mas Nur posisinya di tanah asli. Wah, Ini iki dulu, Mas. gawe kandang nih Mas Nur. Rencana, Mas. Wah, masalah kayak ono tiket nih. Saya hitung dulu ada 1, 2, 3, 4, 5. Dan di sela-sela tempat masih ada kandangnya. Tidak ada 5 tempat masih bangun lagi di situ. Nah, itu diantisipasi ndak rodok didurne kayak Ini mau sampun dipiye nih. ngono? Hah? Cuma dipolne dhuwur, Mas. Oh, dipolne dhuwur. Nggih pun aman ketinggalannya. Dipolne dhuwur, ben aman. Iya. Itu desain berapa meter itu? 16, Mas. 16 meter. Iya. Nyar tekak niki dul pisan kene. Nggih. Insyaallah Saya ya, kolor dhisik kono. Wah. Loh, yuk melu kembang lho Mas Nur. Nggih. Saya kembang, Mas. Oh, ini kambing-kambing di daerah tetangga Mas Nur juga sama ini juga tergenang air. Sak mene iki lho, Geng. Ya Allah. Iki lek pomone mburine kandang kono sepiro Mas Nur sampean? Banyune Meten. sepiro? Banjir Geng, ya Allah. Wah, Lah iki lek cara ora dipampang kaya ngopo wedhus iki ya? mandi nih, Mas. Lek lesean ngono. Yo, yo. Mboten purun, Mas. Hah? Mboten purun. Apa iki? Wah, lah iki di sini ndakmu, Mas. Apa iki Mas? Murbe. Nggih, murbai weco saestu. Iku iki manfaatnya piye iki? Wah, barang-barang terus ya. Pokoknya jan Lek sampai ketagihan aku Jas. terus piye? boyo nandur no. Incepnya tukul loh, Mas. Saestu enak iki, Mas. Langsung dikemah ya. Nggih. Lah ya entah ya pahit nih, Mas ngene lho. Jumatan sing piye? Ngeten Oh, iki. sing ngene iki. Oh, ya. Murbe nandur dhewe. Normonokim, Lagi tuh, Mas. Wah. Mantap ini. tandurane para raja mbiyen iki. Nggih. Wah, lho wekti Pak ya. Nggih. Murbe. Ugi, Mas. Mas Nur, wedhuse sambat ndak dengan datangnya air ini? Paling gila sambat, Mas, tapi mboten saged memahami kita bahasa Tapi ini. geliate sampean apal lah carane? Nggih, nganu Mas, biasanya bengkok-bengkok luwe meneng ya, Mas. Sering dicombor barangi meneng. Enggak gelem bengok. Mboten. Tapi menenge menenge piye? Menenge menenge paling ya adem, menawi lho. Oh. Tapi ya meneng ae. Wah, dipakan nggih maem. Biasanya kan Biasane sing pas hari biasa. di biasa pamane jam makan jarang dimakan kan bengkok-bengkok. Oh, esuk lah ke maem wuyang, dia meneng ae. Meneng ae. Apa kaget karo banyu ki piye ngono kira-kira ya? Nggih mungkin kademen, Hmm. kaya pengertian.
bose kesel Wah, lepong iki ngono. gue dipakan pora wis mbuh ngono. Gimana paling timbang kok lek bunga tapuki pisan paling. Wah. Ya geng. Tapi ramban-ramban piye iki nggo carane lek ngebruki? Nggih, disukane alon-alon ngoten. Alon-alon ya. Nggih. Terus tempat-tempat gen lek ngudek tombor mengganggu ndak iki nggo? Pun pindah niku wau, Pindah sing pindah pun kebanjiran tempatnya nyombor. Sing biasane kae. Nggih. Terus kayak yo melu kebanjiran. Nggih. Terus cedek pawon malian kok. Yo geng sak dengkul. Segini ini. Ini tepatnya di desa mana Mas Nur? Kaliboto, Desa Kaliboto, Kecamatan Wonodadi, Wonodadi, Kabupaten Blitar, Blitar paling Jawa jaya. Timur. Dulu mungkin kita sering konten di sini waktu pas ora hujan. Masuk di channel ini ketika pas hujan gini Ki. Saya melihat berita Mas Nur yang diunggah melalui sosmednya, lalu tertarik untuk ke sini langsung ya tiba itu ya tenan ini Ki. Dan belum mengalami anu ini ya, belum urung surut ya Ki ya. Nggih, dereng. Panggah sian. Isuk meng semene Ki. Juga lem etan Jawa ngeten paling. Berarti Ki kok lek cara etan udan iso berpotensi Nggih. Saged menambah debit air. Mas yo kene gak udan ya. Nggih. Lah berarti ini Sungai pun murni pecah, kali lho. iki ya. Nggih. Kali bludak sing pinggir etan ke mau. Tebih malih. Loh, anu desa Seduri pikatan pika Mas. Loh, Malah desa sebelah. nggih, terus sifatnya sawah. Di sawah Ah. hancur semua. Loh, sing kono kaya ngapa sing kono? Nggih, jeru sawah Yoan. sampai mumpat teng sungai. Tapi sawah sing iki meng aku liwat kene jero Mas Rian. Nggih, jeru Mas, Lu udah ngeten ngeten. ya. Ngeten Mas. Lah terus iki penampungane parane nambi. Nggih mriko Lek wis kok mengke kene. teng sungai. Terus mriko teng sebelah niku Yang berantas apa gak? Mboten, Jak lah dalah ora. mboten. Wah ya suwi no sing sate iki. Nggih. Biasanya sampai berapa hari? Ngeten iki bisa sat-sat sampai 5 barang kok, Mas. Waduh. Aku, Rek, mriko pun sat mriki dereng tasik ngecemak-ngecemak. Sampai 5 hari. Nggih. Sing wis-wis Nggih. yang tahun 4 kemarin hari apa ora? cepat. Napa nih? Sing tahun wingi. Nggih, semeti semoten. Banjir ngene iki. Wah, mboten. Maksudnya lek tahun-tahun kemarin ku banjirnya mesti 5 hari sate. Kadang sak polok malah 2 mboten sat-sat. Tapi enggak sak mene iki ya. Lebih jeru. Malahan. Nggih, sementen. Wah, Ini menten Mas. muga-muga iki anu geng cara aliran air ndang ditata ya toh. Terus soalnya ini kan bulannya cik bulan lekas setat iki cara Nggih, ini. Setat kayak wis sak mene iki. memperhatikan. Oh, tapi wis muga-muga engko kambing-kambingnya tidak terkendala karena yo di satu peternakan ini terkendala, tentunya di sekitaran Mas Nur juga akan terkendala karena di sini penghasil harian susunya luar biasa dan kalau di sini macet tentunya mitra-mitra Mas Nur juga akan mengalami kendala juga. Jadi satu dampak bisa berdampak bagi yang enggak berdampak banjir. Ngono ya Mas Nur? Nggih. Karena ini penghasil susu geng selain diminum orang sebagai kesehatan juga penyumbang setut kontes iki engko yo ke usum rame kontes ya toh. Nggih. Lek diombe wong mungkin sik iso semayan. Lah lek diombe kontes diuber minggu dino Nggih. sangat berdampak ya toh. Wis kadung langganan. Nah, kuwi wis muga-muga didongani iki ndang surut geng. Air ini cepat surut dan kembali normal seperti biasa lagi tanpa mengganggu aktivitas Mas Nur sebagai peternak perusahaan pribadi rumahan. Mas Nur, susunya berang liter per hari ini? Nggih sekitar 25, Mas. 25 liter. Di sini jual berapa ribu per liternya? 25. 25.000. Wah, berarti penak diomongnya kuwi selawe ping selawe 600 selawe ya per hari ya. Nah, dipotong bla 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 jadi 500 per hari ini. Ping no dhewe lek 1 bulan wis piro? 5 ping 3 15. Wis alhamdulillah. Jadi mungkin walaupun tanpa sandal seperti ini dan berpenampilan sederhana seperti ini tapi hasilnya tidak bisa dipandang remeh. Dengan penampilan kita tidak bisa menilai seseorang dalam segi penghasilan. Yuk Mas Nur, Mas Nur. Siap. Ayo, muka-muka kendang reda. Tapi combor-comboran kagum gak Mas Nur simpenannya sampean? Mboten.
letakne teng pawon, Mas. Dileh ning pawon aman ya. Nggih. Tapi lek omah banjir gak? Aman aman. Ngarepan Nggih. Tak dhuwur polok, Mas. tak dhuwur polok. Nggih. Tapi ndak sampai masuk rumah ya. Mboten mboten mboten. Apa memang tempatnya dhuwur ngarep karo mburi? Nggih, inggil ngajeng. Hah? Nggih, dhuwur ngarep, Mas. Dhuwur ngarep? Nggih. Lek delok mlakune ning kono mang karo jerone sikil ning kene kan kaya ambles kene. Nggih. Oke. Ini tempatnya Mas Nur Rohman Bimo Suci Farm yang ada di Blitar Barat. Ini teman-teman di sini kan yo akeh to Mas Nur sing ternak ngenekan. Nggih. Iki khusus lingkungan kene ya butuh kembang. Nggih. Padha kabeh. Berarti gak kaget ya? Nggih. Tak delok sampean kan tenang. Terus ndak tek gupuh piye. No, berarti memang iki wis Ya. rutinan ngono ya. Nggih, sering, Mas, langganan. Wah, tapi dampaknya bareng ini no piye Mas ning kambing? Nggih. Pantet tetep. Nggak piye-piye? Aman aman aman. Nggih, aman. Gimana aktivitas guyang apa ya dilanjut lek koyo ini? Nggih mboten. Mboten, Nggih. ya? Niku sing guyang jemur malah mboten enten. Nggak iso. Nggih. Lek guyange mungkin sik iso ya. Jemure piye terusan jemure lek ngene iki? Nggih. Lek guyange wong ning dhuwur kono ono sik iso, Geng. Jadi ini semua tergenang air baik di teras di bawahnya. Tapi muga-muga iki banyune enggak terus naik. Karena jaraknya sekitar garek piro Mas? Setengah meter. 30 cm. 30 cm lagi sudah masuk ke geladaknya ini. Geladaknya kambing ini. Ini. Wis muga-muga engko ndak nambah banyune. Nambah ya parane yang nggen dalane ngono lho ya. Nggih nggih nggih. Iki kan termasuk nerak dalan duduk dalane to Tegalan. Nggih. Iki lho, Geng, banyune mili lho. Ini berarti saka kono mili Mas Nur iki ya. Nggih, milih. Lagi sing kulon area kulon piye iki? Nggih, Luwih rasi. kulon wis jeru gak iki? Gini Mbak Nagoya banter, Mas, miline. Malahan. Sampean riku Gini mantap. nagoya ya banjir. Ngajenge banter miline. Gen area papeng kah? Depan musola. Wong ngarep. Lek area kandang piye? Duka. Kula dereng mriku nggih. Kayak ndek lho Mas Nur. Karo apa gasibone koyo ndek kandang ya? Ndek paping ya? Menawi. Cek mawon. Waduh. Bocoran piye bocoran? Dereng mriku kula nek teng ngajeng banter miline. Ndek foto-foto masa rong berseliweran. Dereng iki. Aduh. Aduh. Semoga-moga gak apa-apa lah Mas Nur ya. Semoga gak Malah apa-apa. golek lele kamu. Tapi lek ngarep kembang. Miline banter, milen. Kayak kali, Mas, banter. Terus kendaraan bisa memungkinkan enggak? Bisa. Rono terus ngalar. Ngalar rada jero masak menu bubu. Tapi lek ngecek jalan kaki ya saged. Kropiak-kropiak rono. Nggih. Maneman aduh Enek aduh. iwak utur iki. Enten wonten lele koi. Lho ning kono? Ya iki. Lho jaring apa piye rono? Cocok. Wong omah diomelek kulakno mrene wis padha ae, didol kan sae. Lek Oke. luru ya didol dak sae. Wis Mas Nur, tak doakan iki engko ndang surut dan Amin, amin. kambingnya tidak berdampak apapun tentang adanya datangnya air yang mungkin tidak diundang ini. Ini Mas Nur ya, semoga-moga sabar dan air ini membawa berkah Amin amin. tanpa mengganggu aktivitas jenengan. Salut semangatnya panjenengan walaupun tergenang air seperti ini. Saya nunggu 1 jam menanti Mas Nur untuk melanjutkan aktivitasnya bersama sang istri tercinta. Oke ya Mas Nur ya, sekian dulu ya. Ada pesannya? Enak wong ibe Mas Yan. Dalam? Tadi banjir enten tiang ibe. Ya, terus ning ngendi le ngawek nih? Teng lebet. Oh, cek iso ya ning jero ya. Go celi ya. Iki meng masih yo banjir. Ijik. Lah terus gawane rene? Di tempatnya gledekan. Gawane rene. Nggih. Tapi udune junjung ya? Nggih. Junjung rene, dikawekne rene. Jadi berarti masih bisa ditoto. Solusi ada nggih. Alhamdulillah. Berarti pundi-pundi rupiahnya pun masih lancar, geng. Karena satu surutan ini dibandingkan dengan susunya mungkin berapa liter gitu. Tapi apa jenis lek susu kan dari setiap tetesnya itu luar biasa ya Mas Nur ya. Oke Mas Nur ya, sekian dulu Siap, ya. terima Karena kasih. sudah 30 menit. Moga-moga Mas Nur sabar Amin. dan air ini membawa berkah
khususnya bagi panjenengan umumnya bagi yang berdampak di daerah mriki. Oke, geng. Mungkin seperti itu dulu karena kita ya blangkemen posisinya seperti ini, kita tidak terlalu lepas untuk guyonan karena ini ya berita duka. Walaupun Mas Nur menanggapinya dengan enjoy, santai karena sudah terbiasa mungkin agenda tahunan banjir di wilayah ini. Tapi apapun itu yang terlihat di depan mata kita, banjir tetap mengganggu aktivitas di peternakannya Bimo Suci. Tapi seberapapun itu gangguannya, karena skill dan juga ilmu beliau bertahun-tahun bahkan berpuluh tahun mampu menyikapi atau mengatasi bagaimana cara menghidupi ternaknya walaupun dalam kondisi banjir. Bila ada tutur kata yang kurang pas, layar video yang hanya seadanya, kami mohon maaf, tapi tentunya dengan kekurangan, keterbatasan ini kami berharap sedikit ada manfaatnya dari apa yang kita videokan, apa yang kita dokumentasikan, apa yang kita unggah lewat channel YouTube kami, Facebook kami, TikTok kami, IG kami, apapun yang kaitannya tentang medsos, semoga bermanfaat bagi kita semuanya. Sing ora enak manfaatnya, anggapan guyonan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.